Wah, nyapa? Iki lho resik-resik omah ngarep bodho lho. Walah. Utuh sing jerek mudik iki masker bedah. Iya, iki lek kutu dik engkae lho iki. Utuh ngono, Mbah? Utuh iki. Iki lek kutu dik engkae. Nah, apotek iki masker bedah. Wah, jerekmu bedah. Lah iya iki masker bedah. Ngono lho. Masker bedah kok dituku to, Mbah? Bekas berarti dituku, Mbah. Bekas piye to iki? Lah bedah? Iki sapi. Iki lek kutuku yang ngene iki masker bedah iki ki. Lah bedah jerekmu. Iki masker bedah lho. Lah kok apik ngono sih? Piye lho lek iki? Piye to maksudmu? Iki lek kutuku nang apotek dik ini. Lah kok apik jerekmu bedah? Nah, omongi. Iki ke masker bedah. Lah utuh ngono. Kok tembel apa iki, Mbah? Tembel piye to? Iki ke masker bedah ngono. Oh, bedah kok jahitne. Ora jet piye to ki? Kate angel menut. Maksudnya iki kok jahit apa piye? Jatne piye to ki? Iki ke masker bedah lho iki ke. Kok Going Tailor? Kok jahit? Kok laundry? Piye to? Laundry piye? Iki ke lek tuku nang apotek iki masker bedah. Lah iki utuh ngono, Mbah. Piye to kowe? Iki ke masker bedah lho. Berarti lek mutuku bekas. Bekas piye to? Jerekmu bedah. Iya iki ke masker bedah. Lah kok utuh? Utuh piye? Piye to, Mbah?